Nek muni limbukan langsung ngadeg apa meneh nganggo tembung tatin langsung. Kok iso ya Pak jenengan? Hah? Kok iso? Iso lah iki mung gampang kok. Iki dilebokke. Hah? Oh. Coba. Menamu lebok nang ngene. Awane. Tangane sing endi? Apa nggon aku sing tak lebokke. Lho Mbak In. Kowe lho Mbak In ki lho. Aku yo ora iso. Arep dileboni Pak Sena lho. Wong kowe kok iin ngapa to kowe iki senengane tok lempar-lemparke ora. Ayo kan Mbak In wong anyar nek aku wis paham ngono ki. Oh ngene iki meng ngene iki yo jelek wajar. Tangane ditekuk. Niku kabeh dilebokke niku. Ayo. Sing kepareng nyekar neng kene diserat Mbak Tatin Lestari Andayani. Yo Tatin, yo. Wong loro Tin karo Mbak Iin. Yo sisan yo Mak yo. Karo diperkenalke para kadang-kadang PBKS. Yo. Mbak Iin iki karo sobat ngebiar karo sobat ngebrokno. Sobat ngebrok. Yo alon-alon. Iya. Padha-padha piyai Kulon Praga iki tak jodokke dadi siji. Sing siji piyai Sentolo, sing siji piyai Kali Pesing. Kali Gesing. Heeh. Ya ning sing siji cilik siji gedhem. Hah? Siji cilik siji gedhem. Mulane awakmu iki kendhok anu sudanen. Ora saya lemu. Iya. Niki ora saya lemu meng klambine gegeden kok. Hah? Klambine sing gegeden. Adi cilik dijitet, disekeng. Digembosi sik wae. Endi? Ana anune ha sing marahi gembos ngendi? Ketoke ana. Endi ja? Ngapa arep ana? Digembosi ora ana pentile kok digembosi. Iya. Ayo dibawani sing piyai sing bawa Tatin ya ora apa-apa, engko nek Mbak Iin durung apal bawane ben Tatin sing bawa. Ya. Oh nggih. Ya. Dina. Ya. Dina Minggu kang tak anti Eno. Sik kok ana swara sing beda mau. Ayo Tatin kuwi nek nyuwara seru rak karo ngono. Aku ora krungu e. Oh ayo. Oh lah ya wong kowe iki terkenal budek kok ya. Lah ya mulane lah apa to ana suara apa? Ki mau Apa? Wes kowe nyuwara mau lho, Mak. Ngono kuwi. Sapa sing muni? Ayo kowe kuwi saka kowe. Aku ora krasa metu apa-apa e. saking gedene iki nganti ra krasa. Wow. Kayak penggemarmu kayak ini. Nggih. Angger kowe nyanyi mesti dhek ngono ya. Iya. Ndi ra ketoke wonge sing nang endi ya? Lah wonge biasane iso joget-joget petakilan kae kok. Lah kene ora. Oh, halo, Bro. Iya, tertib ya. Wah, ya jelas kae. Sirahe wis ngeleng-eleng ngene. Kae engko nek ra kuat terus ngelikar ning ngarep salon. Heeh. Ya kowe iki penggemarmu ya rada slering ngono kan. Ya termasuk penggemar jenengan kok. Ora wae kae nek pas wayang mulai dhek iki meneng wae ora gatek kene nek muni limbukan langsung ngadeg apa meneh nganggo tembung tatin langsung. Kok iso ya Pak jenengan? Hah? Kok iso? Iso lah iki mung gampang kok. Iki dilebokke. Hah? Oh. Coba. Menamu lebok nang ngene. Awane. Tangane sing endi? Apa nggon aku sing tak lebokke. Lho Mbak In. Kowe lho Mbak In ki lho. Aku yo ora iso. Arep dileboni Pak Sena lho. Wong kowe kok iin ngapa to kowe iki senengane tok lempar-lemparke ora. Ayo kan Mbak In wong anyar nek aku wis paham ngono ki. Oh ngene iki meng ngene iki yo jelek wajar. Tangane ditekuk. Niku kabeh dilebokke niku. Ayo. Jajal Mbak In, lebokno. Apa nih? Kowe lho jajal kuwi lho. Piye wi mau?
Ya aja ning kene kok ya ora iso aku ning kene. Latihan sik. Kowe belajar ora sembrono iki. Tak kira ora iso e. Oh iso. Dalang apa-apa iso. Gayane. Apa ta? Ora apa-apa. Ya apik ngono kuwi sing jeneng sinden kuwi kudu iso merak ati, ndudut atine penonton. Dadi nyuwara barang kudu digawe semesra mungkin. Sok cantik. Ya ben ngapa ta emang kan aku cantik. Waduh. Oh awake. Sudah. Kenapa? Enggak apa-apa. Enggak kenapa-kenapa. Kamu nggak percaya kalau aku cantik? Percaya. Nek dandan pancen kowe iki aurane jedul. Iya. Nganggo klambi Jawa, nggo gelungan ngono kuwi tatine sapa piyai semene sing ngarani Tatinayu. Kabeh nyebut Tatinayu. Ha durung ngerti asline kok. Asline ya apik ayu. Delok nek nang omah. Wah, langsung. Penggemar kuwi langsung do kecewa berat langsungan. Nang omah tangi turu. Wis, tangi turu mung nganggo sarung kuwi disuwelke nggon kene iki. Ngelik tangi sok amben. Ngopo lho gayane sok ngono. Ngeri. Aja tok bayangke tenan. Asli elek tenan. Ya ora nganggo tenan nek elek wae. Lar ngeterke anake raup rekae nggo kudung kleru serbet. Ya wis. Tekan sekolahan ya ngleleng kae. Ya kuwi iki kudung zaman now. Ora. Nek anak selak kesusu ngeterke anake selak telat nyaut kira kudung dipeniteni bol serbet monggo ana anguse barane. Takoni Bu Tatin kok ngagem serbet? Ndak, ini kan model sekarang. Iya, memang itu model zaman sekarang ada angusnya itu loh. Angusnya dengkulmu melocot. Iki baleni ora mau. Terus ya. Terus ngendi ya? Sik aku lali ya dadak dijak omong dalange, dalak omong wae dalange. Loh, arek omong apa? Ora omong. Senengane bareng-barengi lho. Lah kowe nek ora dibarengi ya menesu. Ora nesu. Lah iki nek nembang dibarengi ngene iki ya dadi ra cetha no. Iya. Rada Ya. Rasa GR kowe sik ngeploki kami wong selip e. Loh. Lah apa-apa wong selep ana sing nyenengi mbang ora lho. Timbang ra ono. Wis tok jak Bali wae tin ngono. Tok keke teras kaya anggere kowe liwat terus dok. Kowe metu ngeslah motor ya dhek langsung. Wis pokoke kaya gleleng kowe. Iya. Anane pijerasa pinter golek alasan Pinter golek tatasan alasan apa emang wis tak teruske kowe iki senengane sok tau kepo ya mulane rasa omong nek ra gelem dijelaske kepo apa kepo ya apa kepengin tahu kepo aku wis dong saiki kata-katane bocah-bocah kuwi saiki anggere ana tulisan kepo. Anakku anggere muni tak takoni arep ngopo enak? Kepo bapak iki. Oh nek sing kuwi kepo iki ingin tahu. Nek sing tak kepo lho ngono iki. Tak kepo iki tak kampleng jajal ye kowe kene jajal. Beda ya kae. Tak kepo pancal tenan. Kok le ngopo to nesu wae iki? Ya ben
Mbok sabar ngono lho, dadi dalang iki sing sabar. Sabar ya ana watese lagi Kulon Progo ndek wates kok. Lah kuwi ndekku lho. Endi? Kulon Praga. Oh, arek ngono ayo. Kok endi lho? Kata-katamu ora jelas kok. Ming muni ndekku kok ndekku iki konotasine banyak. Iya. Kalau wae sing enong muni ndelok. Sing enong kok ndelok kaget ngono. Yo. Ngander angen duka aku wis ora Oh, lho kowe iki dikendangi ngono kuwi ya kudune kuwi tanggap. Iya. Mas Denko, kamu mau ngapain sih? Kok ora jelas, Mas? Denko ki mau ngisi nang ngerti kok iki ngopo. Dikendangi. Ah, isin apa kaya ngono kok isine jual mahal. Ah iya. Dikendangi sing piye ngono lho. Apa? Dikendangi sing piye ngono. Ah, lah kowe mau arek kepiye? Dadi niki jogetane manut kendangane. Jare kowe iki mbiyen bekas pemain anggo. Lah kowe nek
nangguk ora ngono kuwi ya kendangane. Lah kan iso dijukuk tariane saka nggon nangguk ki mau. Ya mau ora iso dijupuk Oh. Wong ngono anggere joget kok bingung, mulai awake dicilikke. Ora pengaruh awak. Siji kowe kabotan, loro ganggu sound system. Kok iso? Kok iso? Kowe iki nek joget suarane kok. Dadi tukang sound iki golek iki swara apa to iki? Jane suarane jenengan kuwi lho. Apa aku? Jenengan ki jane joget ning ora ketok joget. Sesuk ki sing marake nyuara ki rasah digawa. Lah apa? Ambung. Lah aku ora ngerti kok wis sing anu dalange kok. Ya, terus ke malah ngrembug sound system barang. Jancane kowe ning ngendi? Penak dirungokke apa penak di? Urung rampung. Sampun. Wis ben linggo mesake yo. Ya linggo ayo. Mesake ngono sih. Tak suwe-suwe tak linggui lho kae. Lho. Kok nekat kowe. Sampun. Bareng tekan jejere kancane lagi gelem joget to. Iya. Ayo terus raine biru erem kuwi. Lah ngapa? Ayo, kena imbase ngono-ngono. Anu, Arwah kowe lobut. anu. Kesamluk bokong. Ayo, saking gedene ya. Iya. Ngono, Mak. Ki mau lali janjine pamundutan saka panjenengane Bapak. Bapak sapa? Bapak Pucung. Sik to, tak maca sik ora nyusu-nyusu. Ya, saking Pak Alim Suryono iki lengganing Pontianak. Wo. Ning mbok menawa iki pas nedenge kondur terus kirim kagem kulawargane ana ing Sagan. Oh iya, minta lagu lali janjine sing nyekar Mbak Tatin. Iya. Oh, jebul ana dite 100 e, Tin. Ki? Ya sini. Loh, tenan ora? Lah aku nganti joget kaya ngono lho. Nganti apa? Jogete kaya ngono. Lah didom wong loro. Ya kok Mbak Iin tak kekane selawe. Kowe kaya ngungkuli lintah darat kowe. Iya. Oh ngudi. Ya lumayan tak ning selawe Bang ora lho. Ayo wong ling ngerkoso. Wis kene gorene. Ling ngerkosoe bareng kok ming selawe. Moh, pokoke didomadil. Nyo tak keke ning domadil. Iya. Ya kene gorene. Saka Pak Suryono iki. Sini nah. Iya, ya. Nyo. Wi dikeke wi. Wis kowe aja meri ya, aja meri wis ben. Wis dadi penyakit. Ora, tunggu jajan bakso ya. Kok sik dikeki. Lah iki kepian disuwek apa piye? Dijujuli kok ya. Jujul 75. Pedus tenan. Mulane kowe iki lemu wong serakah. Kamu darora. Ya, ya nek kowe pengen lemu? Pengen lemu ya manut kaya aku. Kowe wis selawe. Hah? Kowe selawe. Ya, ya aja. Ayo jare kancane ben lemu ya kancane 75 wis selawe ya. Lumayan. Ya matur sembah nuwun. Yo dibajutke Mak. Ya ki saiki Mbak Lian. Ya ki saka daerah Tlatah Kulon saka Kebumen no. Ya. Diaturi jumeneng monggo. Ben alon-alon nata ati. Ayo.
Monggo Mbak Lian. Lian Sindu jenenge. Ya. Mula kowe mbiyen tak ganti jenenge. Lah kowe mbiyen ki jaman cilike jenenge Litia lho, no. Sopo? Litia. Litia. Iya, bareng gede aku Semelang. Kok Semelang? Nek gede kan nek ditulis nek lanang kan upama jenenge Gatot ya Ki Gatot. Iya. Nek wedok kan Nyi. Iya. Mula tak ganti aja nganti terus jenenge kuwi ya elek banget jenenge Litia nek ngarepe tambahi Nyi ayo dadi surasa dhewe-dhewe andel mutar ora nggih sugeng dalu Mbak Lian Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. waduh kudu ajar kowe kudu ajar ya sugeng dalu kepriwe kabare Nggih, alhamdulillah apik niki. iya wah suarane gedem ya Gedem napa niku? gedem gede Oh, gede. gede nek cara Kabumen apa sih gede Gede. gede ya gede Gede. oh nek cilik Ya cilik. oh iya tuli wong Kebumen ki paling jujur Nggih, Pak. Tulisane napa nggih diwaca napa persis kali sing ditulis. Upamane pitik, tulisane pitik. Nggih diwacane pitik. Nek teng mriki wacane napa? pitik Napa? pitik Pitik. padahal hurufe P I T I K kudune maca tetep pitik Nggih, nggih pitik. nek wong Yojo pitik Nggih. nah kuwi sing ora jujur ning kono kuwi Iya. tuli wong Kebumen apik-apik jujur-jujur ya Iya. Nek teng mriki sarwa ngangge oh nggih Pak nggih. sarwa nganggo oh iya Upamane tenggene kula jendela, jendela meja, meja sega, sego kontal. mencelak ya arep blusukne inyong ya tuli inyong ora iso diblusukno wong inyong gaweane blusukne Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane ya nggih. seneng sih kaya kowe Yang blusuk mau tekan pundi? sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kaya kowe kaya ta nembak manuk kuwi blusuk-blusuk artine bunga kaya kowe blusuk-blusuk tuli nyenengake Iya, ngono ya, Mak. iya wong dolan wae digoleki sing blusuk-blusuk kok dolan menyang mall wonge akeh mule blusukan ning gone wong-wong kuwi seneng atine seneng Iya, ngono ya. Mbak Lian arep nembang apa Napa niki nggih? sing Banyumasan ya Banyumasan napa Pak Dalang? karo joget ya Nggih. iya Pak Inje Nggih. ya tulis sing kendang ana sing iso Sing kendangi Mas sinten? Mas anu susu anak-anak Mas Mimi nggih. Mimi nggih Mimi Denko Iya. mula bringose ketel ayo sok nganti gabres ora dilangi kan subur iya nena mawe dibawani apa ora Mbak Nggih. Mangke nek mboten pas kali dipasna nggih Mas Denko. ya wol Denko jagoan nek kon ngepaske Iya. Mangga. Mbak Lian yo diaturke Mbak Raden Arya warku dara aku ki pokoke anggere mayang ning Jaban Rangka ana sinden apik mesti tak gawa no Iya. iki biyen mayang ning Grabak Iya. Mbak Lian ki nyindeni terus wah apik iki dijak iki dienggo menaikkan harga Ya iya. Ngono ya. dijak ora apa-apa iki aku arep nggawa presiden saka Amerika Oh. Amerika Serikat Apa? Amerika Serikat Amerika Serikat. heeh wis siap lagu Don of Sal Waduh. Don Ofsal niku kepripun? dondong apa salah itu cilik-cilik iki arep nggawa saka Batak Wis konangan gawe. Lagune sluku Batak. Batok
nggone topan kuwi. Niki nggih nyuwun sewu kula nek matur mboten saged alus-alus kados Mbak Pak niki nggih Pak. Ora apa-apa, aja kaya Blekutuk-blekutuk lah pokoke. Pokoke ora ngapak, ora kepenak. Nggih kan pancen kepenake ngapak. Ya kaya kowe, tulise ngapik kaya kowe. Wis ora sen gagas mbak-mbake iki blekut tuture halus tapi atine pating brosal ora karo-karo. Pating brosal niku kepripun? Kasar. Meletek ngoten. Nek maksudnya niku kasar. Sakit ngoten Kang. Lho kok malah sakit? Lah nggih niku pating brosal niku nek cara ngene kula meletek ngoten apa pripun? Atine ala. Atine ora apik. Wajahe pancen ayu-ayu ning atine pada ora apik. Nggih mboten nggih ayu-ayu. Contoh niki katin iki lho. Rupane ayu tapi atine elek. Tuli ana duit 1 dijaluk 75 kaya kowe. Kancane diwenehi 20. Nyata lamun satria jadi pati prakoso abot-abote golek sandang badok. sandang pangan. Kepripun, Pak? Nek cara Mbak Kebumen sandang badok Nggih. kaya kowe. Iya. Ora kasar pancen kaya sandang badok. Iya. Nggih, nggih tenggene kula nggih nek teng mriki luwe, tenggene kula kencot. Kepriwe iki? Nek tenggene teng mriki kan luwe. Ngelih. Ngelih, nggih. Tenggene kula kencot. Oh, berarti nek ngelih iki nang nggonmu kencot to? Kencot. Oh, iya. Nek udut ngomprong-ngomprong congor. Ngomprong-ngomprong congor iki udut-udutan. Iya, ya pancen bener. Mari gili. Gili ki dalan gedhe kan? Nggih. Mari gili dalan gedhe. Bedane akeh niku dadi kasanah budayane bangsane awake dhewe sing indah luar biasa. Iya. Surabaya ya beda meneh. Rek. Oh, Surabaya ki nek ngundang kancane iki rek. Oh. Aku tahu gaya ning kono tuku rokok susuke rek. Disusuki rek akeh banget. Argo ngopo iki aku ngono. Niatku ki aku arep njaluk susuk iki gayane kaya wong basa kono susuke rek. Malah digawe rek 4 kotak kaya ngono. Iya. Mangga. Godek wa simbar Jaja. Yen ngandika gereng pindah guntur. Ngandel ora. Tatine wis sumuk to. Iya. Kuwi kaper bawan dit 75 mau. Ora tok balekke iin sek selawe tetep kobong. Dasar satria prawira Prawira dimeja. Rama. Yo, gironge. Eling kula eling tunungane senapati.
kuwi lho, joget iki ngono kuwi ora gak mikul apa. Karepku sinden-sinden iki tak kon joget Banyumasan, Banyuwangen ngono kuwi men iso apik kok. Anggerane ming apa? Yo, mangga. Ayo yuk. Masa perang golek derek sakersane eling-eling bapakne sapa eling balyamane Rintang kambangku yanti Gon ngepasnane bareng mandek angel, Pak. Oh, Mas Denko ki pancen naleman ngono. Nggih mboten jane kula nek ngimbangi enom-enom ngoten nggih angel jane. Kepriwe? Ora apa-apa sih, ora apa-apa, Mbak. Pokoke Kreasine pirang-pirang. iya, jeneng sing seni kuwi berkembang kok kaya kuwi. Mungkin Denko tau njuk anu ngendangi joget penari liyane dadi nganggo tung-tung glek-glek glek-glek kluthuk. Derek sampean dikluthuk ora gelem dadi Ngenjang men kompak kudune dipasna ya Mas ya. dipasna. Belajar bareng ngono jenengan ngendangi nyong. Pokoke Denko maring Rika mengko inyong sing ngepasna. Iya. Dening jenengan sing ngepasna kan sing ngendangi Mas Denko. Kula belajar joget kali Mas Denko nggih sing ngepasna Mas Denko. Mengko mbangane bentrok. Dadine sing ngepasna sinten? Nyong kan dalange kudu melu ngepasna. Lah nek ora melu ngepasna ya nyong ya tuna. Tuna ya apa? Iwak. Iya. Ayo monggo. Iya, Mbak. Ayo Mbak Ayu, Mbak Pras. Wow, sing nembang kowe Banyumas asli kok. Ciblek. Lah kayune ciblek. Iki ki sikik bapake. Iya. Ya. Kuradangan golek iseng emanane eling bapakne sapa eling balyamane eling ebon awang-awang ramah Pokoke latihan ping pindho ping telu mengko. Nggih ngapunten nggih Pak nggih, mboten pas. Ngesuk dibenerna, Bro. Iya, aja kuwatir. Belajar bareng. Sesuk dibenerna, Bro. Aja kuwatir dicocokna ya, Bro. Nyonge melu. Apa kok melu ora? Senengane. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Mau wis tak aturake to ana aja kokean sing werna-werna. Ya. Ayo saiki diteruske dhisik. Ceritane mengko ndak mandeg dalang ya ngono ya Mak iya wektune barang ndak ora cukup wong iki ya cerita dawa ya tak derekake Mak kan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu
pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusa ping rasa jati tan kawusa manjing wonten gupit sanggar sangarum nenggih harya suman ingkang ngempalaken sanggaring para sata Kurawa pating bleber pating corot kotil